Wah, iki arek mangan lahap iki. Oh, kok pakane kok karek telu. Ya, iki lagi makan dia. Oh. Oh, lagi makan. Oh. Oh, ini lagi makan bolo. Mangan sapi, sapi cilik. Mangan sapi cilik bolo. Ya iku jenenge marmut. Oh. Kok kari telu lho bolo. Kari telu. Nah, bakale santapane si dia. Oh. Saemplokan. Sauntalan marmut situk sauntalan iki. Oh. Oh. Wis mlebu situk. Situk sauntalan iki. Sudah masuk ke dalam perut bolo sapine. Eko sapine karek telu. Dah. Karek telu iko sik mau mangan yo enak-enak no mangan yo. Oh, karek telu ya. Sing situ wis mlebu nang wetenge ulo iki. Lho. Ana sing katene nerusno iki. Oh. Mangane sapi loro telu. Oh, sing katene nerusno ayo ndang daftar kene. Citot ngingu mulai cilik. Ya. Ini dia barusan makan. Sapine tinggal telu. Nah, iki sing cilik-cilik iki akuarium tak rezeki. Ya, kita ada di tas iki ya. Oke.